urung didung kali tau niki anto iki. Urung didung kali. Ora ana sing duwe ndak? Engko tak ndonggal ngene anu, tak ngaret sik. Ate ndisi iki to, kene iki. Ana ndri. Ndisi iyo gluliane durung tandur. Dene kene banyune sampe kok yo. Lan ndri tali ne ndri. Dri, dri, dri. Orang yang cik dri. Sing apa? Aku mati cik. Biasa, dia nu. Si. Iya sih. Malah wis rampungan lima acul ngejan. Drastis kan Andri? Dri, mulai urung. Eh?
Buyongko dek Bali.